Kalau nganti nangis loh kan, yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak hitung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia, paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Hilyatul Auliya. Teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bek ini napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur, seneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong kayak iki lagi sadar. Lho kowe di modal 1 juta cash yo menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong raine ketok mesum dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam terus ora karo. Aku ada pengalaman kan kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Ya kula paling jawaban jenengan wis ngerti prospek ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sama saya yakin lah bener pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dagang bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Terus jadi gerakan back cash, ana cash ana tambahan back cash. Oh menang. Pokoke cash menang. Paham dilatih. Nggih dilatih. Ya kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin, nak B itu luwih prospek tinimbang napa? Riba. Paham ya, terus kalau suwon wae ngaji ku bil ilmi, ya. Sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib hormati, tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa semeneng ae rasa fatwa kuat. Mari sapa? Roh. Jadi barokah ngluyur ku penting, mergo roh napa roh perbandingan. Lan mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Lan disebut summiya bikusoyin litakhosi fi biladi kudo atau khosiyah. Diarani khosiyah itu maknanya khosiyah itu adoh. Diarani mbah kusoy itu senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh. Terus wong darani khadra. Nah, lah pas Quran cerita kaum Ad gak janggal pancen kono iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Atimu ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi baru kae ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane Allah ku seneng mek tiang-tiang urung. Mane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat ora kluyuran kok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur wong Gujarat wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip jeneng mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge padha. Umar Takur Pije soe jenenge padha kabeh. Mulane kan ate takleti ulama Mekah. Bapak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Wong Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Terus tak kandhani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok.
Guyu, saya guyu. Wah, berarti sana temerato aku do India. Malah Indonesia aku rapati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Ben ada film India, katane ning masjid. Wonge do jilbaban, tapi ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo ana asal usule kira oleh protes wis. Wis pokoke nek darani buah aurat yo hukume haram. Lah kok ono? Ya yo ono haram, ngono tok wis kira usah jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand dong luyur tentu kan kata Sabai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkand. Tiang Demak Bintoro dong luyur tok Boyolali tok Seragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogyakarta ning Solo. Ya orang soleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ono ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane terus gedeng iki biasa. Oh, kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut bang, sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon, wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ya? Wis kono tok. Paham ya sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita terpelajar kan butuh bukti, butuh alamat, butuh sekitar raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nek ning Indonesia wis aktivis masjid, sering jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung mulai oleh yakin ya. Gak mungkin Mustafa selingkuh, gelem sok. Wah, mesti ning New Zealand tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lo nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kalau kata sing kenal itu biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang baru kayak tiang-tiang kuwi. Teng kene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku ya wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Terus wis pokoke wong luyur barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siaha iku kluyuran. Tapi mulai, jadi keluyuran itu loh mulai. Kecuali ditakdir betul mulai. Ya no ditakdir yang mulai. Kata wali songo kan ditakdir betul mulai. Tapi kan bukti no barokah. Artinya yo nganti barokah Islam di Indonesia. Ojo orang mulai cara barokah lah itu perkara. Jadi kudu ya termasuk alamat yang ngabe usia hafil ardi. Ya nopo usia hafil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Ditindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wa ridizaren wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-Zam mergo piye cekungan paling napa? Dawa. Allah gak duwe adat gawe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-Zam mergo cekungane paling napa? Dawa. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenanis budi Gusti, pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Jadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng Rabwatil Ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya roto kluyuran kudu digoleki. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar manggen mriku. Lani zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiang Jurhum terus lahir bangsa napa Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhirnya do kluyuran.
Keluyuran to Arika Ilya ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjing Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoni. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok Abi Sufyan, apa wong Arab itu sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Buat ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita dari nganggo napa? Kapak gitu. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno Mbak Abi Sufyan. Kulo setuju banget dengan Imam Bukhari iki baru kaya piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Heraklius ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane itu orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi atau bodoni. Oh, coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni terkadang kumat paham nggih, perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Heraklius? Yaitu pasti Nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Heraklius meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, gak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus engko dekne terlalu pede. Nak kalah terus sawangane ra diurusi pangeran. Lho misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, mandek man kentel dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril itu ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri ya ono ulama sing dipendapat ngono iku. Pancen yo tenan. Tak ngenang alasane ulama iki masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh walah terus sambat muni mata Nasrullah Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril masuk akal njen ulama Bu bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo mat tak baturi gak usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel pancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, wis kuanti hatta yaqul rasul walladzina amanu ma'ahu mata Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi tentekan khilaf terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa sawimi. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak
Iya, kan jadi nakalan. Misalnya mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3.000 ya. Salah-salah tuh berapa? 3.000 ya. Wah, ya berarti PD ini krono Jibril. Rata-rata tekanan guri. Ya pentingnya guri ngono bang. Terus Hiraku komentarnya ini, yo Nabi yo kalah barang, tapi sumataku nulagu malakibat. Tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kuabi alamat kok Nabi Sufyan wong pinter mau iman sih. Bareng Nabi naklono Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan itu paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi ku show tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo Nabi niat show, ya show ke Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khusus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani Suwa, Bani Khuzah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang dulu. Terus Abu Sufyan ini gejolokan nabi Abbas. Masya Allah. Hulaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaan ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin coro Jawa wailat. Cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu wedhu wamu. Iku nubuwah, iku gak apa. Jadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Sekaya aku lek dicucuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nampi kiai iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diolak-walik ngono misale. Mulane kula ora tau klaim Salman Mustafa, repot. Wah sing kecelakaan bagi Jatimur, Gus kok jarang salaman, kesel lah biar. Pasti wala-walin atau Jatimur mereka tuh lupa aja. Ya banyak video daerah gitu, ada di Jawa Tengah orang Israel urusan, ada di mereka ngurus urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener hero klon akhirnya Muhammad menang. Saya ingin menang tenan terus lagi iman. Jadi dia ngenteni alamat terakhir, itu ngenteni. Padahal dia ini paham mulai Nabi jadi Nabi. Niku wawancara mbek napa? Heraklius. Tapi imane ngenteni bener-bener Nabi menang untung dekne ramati ning tengah-tengah. Paham ya? Dadi menang. Lah mergo ngipine Heraklius iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Yahudi ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Heraklius raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake piyam. Sebenarnya alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian apa alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi Nabi mujma'aleh. Iku wong musuhe yo ngakoni nek dekne Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Nah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan kok dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo hasud. Di kamar ada orang Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji, wah kok darani santri Gus Bak gengsi, akhirnya mau ngaji. Padahal aku dia ngaji lah, rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong terima kula, terima Gus, terima kiai, tapi nak ambek nabi meniku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Iman, mau hasadam min intian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad Nabi Rasulullah Nabi juga mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu
kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhir Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam min indian. Berarti paham ya, terus kabeh nabi niku ana kluyurane, tapi kula suwun jenengan kluyuran sing tertib. Misalnya yang orang Mekah Madinah, ya, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Jadi gawe nabi lunga sing penting ula tusaddur rihal illa ila salasati masjid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapilah. Tusaddu adol-adol lah nak demi 3 siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo? Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol adol-adol, tapi aja omah lho maksudnya ora omah. Jadi latu satu rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu nopo. Ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hada wal Masjidil. Mari kula suwun lah, misalnya saniki haji angel nak sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh saniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok terus itu kata-kata. Sami sore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus orang mula terus Bandung. Semacam-macam. Kalau mus kenapi personal di umat kue. Lu cipuli ono cai gitu. Jadi faham dan terus meluyur itu penting. Mulane di antara wong apik itu disebut apa? At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun itu nopo sing tuwa kan nopo meluyur. Tapi ya wau siyah sing akhire fayang dulu sing iso nopo mikir. Fayang dulu maknane iso nopo mikir. Bukan kalau terus nongin. Kadzabat kaum Lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum Lutin sapa kaum Lut al mursalin ing boro-boro wong sing diutus. Qala lakum akhum Lutun ala tatakun ini lakum rasulun amin. Fattaqu wa atiun wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana to nekani sira kabeh al-dukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah be wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh maing perkara kalako kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa bukum pangeran sira kabeh min aswajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalihna tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, ki seneng normal. Nek senenge ora usah kecewa ki normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lut tuh nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Yo luwih batas mutajawizuna tegese ngliwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendo sira ya lutuhil. An ingkarika saking oleh ingkang sira alina ing atas kita la takunan nektine bakal ana sira menal mukhrajina setengah sayang diusir min baldatina saking negara kita. Lut nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inni li amalikum. Kala Lutun ini saat temen ingsun li amalikum maring amal sira kabeh menal qalina setengah sayang wong sing ora seneng, gudeng banget. Ayo mukhidina tegese sing gedeng banget. Aku bosir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono to Nabi Lut. Aku ora raimu ya ora seneng. Bosir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nang ngendikan itu ya jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cawe wedok, dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud mune elek. Gua gerane elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek darani bodho, apa kowe ora luwe bodho? Misale kowe ana wong ngabari kowe, jenengan iku sing gedhe kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono lho ben wong gak bulat teman-teman paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora raimu seneng, mata aku getah tapi nang ngene. Aku yo ora betah. Dadi seneng kok ben nabi-nabi. Nah, kalau mari sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampeyan aja anut kula. Nabi kan anut sapa ora anut. Rabbi do pikiran ingsun.
Naji ula turi nyelamet to panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya amaluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azab. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten dislamet. Semulane wong aja bayangno ideal Nabi Lut ku nabi donga keluargane selamat kabeh kecolongan bojone mboten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra selamat. Mari kita donga pangeran iki wis donga tawadhu Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah bayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR wae. Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak. Nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Terus wong kok GR ngono. Fana jena mongko nyelamet ingsun ing Nabi Lut wa ala ulan keluarga Nabi Lut asma'in tapi ana illa ajuzan fil ghafirin kecuali bojone iki masyhur ya Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman gede kan rapati. Lah kowe dicoba kamu dhewe. Parah meneh. Padahal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati bena jambe. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wong wedok bojak zina ra gelem, tetep sing mari kepengin iku wis. Misale kono gelem lan akhire gelem apa? Kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poinnya berlipat-lipat. Sing mari kebodhon utawa maem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoknya poinnya itu berlipat-lipat akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 1 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni ku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta itu mergo percaya apa mergo tomat 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomaam tak percaya. Tomaam maksudnya akalmu rada janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomaam nafsuem ya wes akhirnya namanya dikandungkan Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambi. Mulane Nabi nadonga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten nggih, Mustafa mbek kula niku nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek, atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng. Tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah kowar-kowar. Aku ora seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bariku ora anake gedeng bisa ndak nakal koyo bapake. Wes Rondi, Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, a'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal. Nah, yang paling populer gini, guna a'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mulane kula suwun wae